Raden. Mbok menawi menika ingkang dipun kersaken Bathara Brama. Kakang Semar ya nggih. Paduka ing sampun ngasta pusaka Kyai Bramastra. Menika dados sarana sumilaking pedhut nagari Wirata. Kula mireng tembang rawat-rawat tujaring mbok bakul sinambi wara ingkang nami Rajamala niku kena lara luputing pati. Sedina mati ping 7 paribasane namung menawi dipun cemplungaken wonten Sendang Watari. Menika saged pulih kekiyatanipun kepara saya wimbuh kukuh adigayanipun. Kakang Semar mangkono nggih. Mila monggo Den sampun ngantos kedangun. Pusaka Kyai Bramastra menika kalepasna ngener dhateng Sendang Watari. Menika dados jalaran nyenteng-nyentengi jejibahan kang neraka Bilawa. Ya ngestokke dawuh Kakang.